Lah wong mesra ya, Bek. Iyalah. Cemburu biasa. Jane iki jenengan ki cemburu napa pripun? Bawor milih karo Firly. Jare mau karo aku. Ayo. Mong ngono Mas Gareng karo Bu Ciplek kok jenengan kok kados niku jane pripun to? Aku ora cemburu wong ayu. Ora cemburu. Lho Ciplek kok apa maning dijaluk. Alah stek kena setuku ning ana bus ora usah kon tuku gawa kabeh ana. So rambut-rambute sejari-jari teh. Aku sing penting berarti wis ikhlas tenan. Oh iya wis ngono ya. Lho aku sing entuk gantine kok. Kang Mas Gareng. Piye to, Nduk? Enjang nek menawi sampun nikahan. Iya. Kula kali jenengan. Kula badhe bulan madu Kang Mas. Bulan madune ning ngendi, Nduk? Teng wingking mawon. Oh kok cedhak temen rada. Wingking mriku lho margi. Ngendi? Oh namburi kelir apa? Wingking margi. Nggih. Mburi dalan. Mburi dalan. Oh, lang terus? Lah kula benjang nek menawi nyidam. Kula kepengin banget dawet. Dawet. Nggih. Lah kok nyidame sing murah tenan? Dawet tapi mata bawor. Oh, dawete nganggone matane bawor. Piye, War? Iya, ki mataku diplotot. Iya aja kejem-kejem. Wah, senesu wis ambang. Yes. Lanjut, Mbak Firly. Kanca kang padha makarya Sajagat ora ana loro telung mligi siji sliramu wong. Wah, saestu to. Iya sing tak tresnani karo kowe. Tenanan. Iya, saiki Ciplek teguang kali wis saiki. Padha aku ya wong wedok sak Indonesia sak dunia sing ayu ya mung Cibek sampean tok nduk sayang. Iya, Alah, malah. Mayu. Ya ora ni semaure jenengan semaur apa Ayo. Jadi AA karo gilani lho. Gilani. Sinabunglah jaring galih. Umpamane sliramu dadi tirta, dadi banyu, pun Kakang dadi iwak. Iwak tanpa banyu ora bakal urip. Mulane katresnanku tanpa kowe ora bakal ngrembaka wong ayu. Aja gelem kalah Ciplek karo Gareng. Umpamane kowe dadi agni, dadi geni, aku ya dadi kayune. Bisa dibakar aku ya manut, Nduk. Cak ayu. Upama Gareng dadi ambulan. Heeh. Lho, aku dadi ambulan kowe. Ciplek dadi apa nek? Dadi mayite lah. Lah. Wis rusak neh. Ya anu keluarga dewek-dewek. Wah iya, ora sambil nulur keluarga wong liya ya. Ya ora. Nggih Kang Mas, masa kula dadi mayite nggih. Ora, kowe ora dadi Ya ora mayit toh. ora no. Lah wong nek Gareng dadi ambulan nak ya Ciplek iso dadi supire. Ngono lho. Supir-supir apa? Supir-supir kaya gue. Lho ya ora apa-apa supir ambulan ya wadon be ora apa-apa. Supir saiki kuwi metik lho. Heeh, metik. Wis ora nganggo gas-gasan. Diajeng umpamane sliramu iki sekar, pun Kakang iki kumbang. Berarti Pamriye. ngantuk ngono. Aku ngisep madumu karo entupku ndlup. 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 Yes. Parine katon subur lan nyenengke Wong ayu. Pripun, Kakang Mas? Ibarate kowe iwak. Tak irisi dadi sate pun Kakang dadi sindike. Oh, ngono. Iyo. Dadi ora terpisahkan ngono to, Ora, Mas? selalu kita berduwe. Wong ayu, wong ayu. Dalem. Ibarate kowe daging,
tak iris-iris, tak disate, tak pangan dhewe. Dan sedep wis wong ayu ki pokoke kabeh mau dadi sedep kabeh, Nduk, Cahayu. Ora ngono nek gareng karo ciblek iki tak tuturi. Wong ayu. Upama kowe tikus aku racune. Dadine kok elek terus tibane nang kene ya, Nduk. Kan nyambung terus. Aduh, Balibu bener. Niki tikus, niki racun. Lah iya. Bener. Jadi pasangan tikus dan racun. Lah iya ora bisa. Oke, kita tampilkan pasangan sejati tikus dan racun. Tidak apa-apa ya Aa tikus. Oh, enggak apa-apa, Iya. Aku juga cinta sama kamu Aa tikus. Aku juga sayang kamu racun. Kan sehidup semati kan? Iya. Ya, iya, tele-tele bareng lah. Ya, iya. Iya, saya hidup semati mangan racun. Ayo. Kalis ing sambe kala iku banyu wonku Anone no. wit sihing Gusti kawula Kejar Mas Bawor, kanca tani. Ayo suarane sampean. Kanca tani yakti saka guruna kri. Nah, terakhir gareng. Ayo, Uga betenging. Ayo Mas Gareng. Uga bentenge bangsa. ya ampun suamiku suaranya bagus banget Apa? suamiku Loh. Oh iya ya, aku nembe ngrasa suami kok suami kok kuwi. lho anggar wong wetan kan Serawas sing enak enak ya Iya. enak Kuwi saking senenge ya. Mantep. wah suamiku Mbak. ae kok bawa suarane Allah Ayo jajal, racune nembang. monggo Bu Geger nggak itu. Semoga diaturke buat lo. ibu sanae kanca tani hawa saya seneng hatine
Aja tani kunjuk. Bapak panitia, monggo. Piye to, Pak Kaji? Wong perkara tinggal galus wengi kok geger. Yuk. Walah. Iya. Saya rekan Kula gumon kali mriki lho. Napa gumone? Napa nggih penontone anteng. Nggih. Meriksani. Napa ya nonton wayang arep lunjak-lunjak to, Mbak? Nggih mboten pokoke sing lenggang nggih anteng. Niki jenenge Piyayi Empan Gawa Papan Oh, gitu. nggih. Wah, jan. Dipun lajengaken Mbak Ciblek Mas Bapak. Siap. Iya. Kula tak nyuwun ingkang mijil saking tlatah Jakarta. Wih, tebih lho, War. Ibu kotanya kita. Iya. Aduh Oh, banget. dari Jakarta. Ingkang asli saking Kebumen. Nggih. Tadi sinden Jakarta asli Kebumen. Kebumen nggih. Oh. Kita tampilkan Iya. Mbak Santi Tlembuk alias Santrem. Santrem. Santremnya Indonesia. Yo. Iki lho. Pacar tuan ki. Iki lho. Iki wonge. Wah, Iki lho. ngene lho. Nang Niki. apa? Iki. Oh, Niki asmane Mbak Santlem. santlem. Oh. Santelem sih kepripun? Niku jenenge Santi ning tukang dodol tlembuk goreng. Kula ditelah Santi tlembuk, Santlem. Oh, santlem. Santi telembuk. Jangan gitu, Mas. Loh, lah iki aku mempromosikan daganganmu. Itu tuh misi rahasia. Wah. Yo, kan saya ibaratnya kan iki kan napa nggih? Promosi. Promosi gratis toh. Nah iya. Nggih. Ternyata karo nyambi ya. Lho, iya. Nyambi. Sinden karo nyambi Aduh, dodolan. Mas, Dodol. Mas.
Wong Kebumen Banyumas ki ora ana sing ngerti nyong dodolan tlembuk. Aduh, ki engko ya bocor Bu Ciblek karo Pak Bawar. Aduh. Ora lah. Ya ora apa-apa wong dagangan sementing kan halal. Nah, sing penting tuli laris arep lembuk. Ya kadang niku kan nek maem napa jenenge gorengan tahu wis biasa. Nggih. Gorengan tempe kulino. Nek gorengan tlembuk niku enak lho Mas. Mendut-mendut tur regane murah. Miroso. Yang nggih mbon tau dar. Ampun, sering digawe aring Santi tlembuk. Oh. Sering tegawani kok. Gawane anget kok tlembuke Santi. Tlembuke anget tur empuk. Iya. Nek dodolan jam pinten, Dik? Biasane, Dik? Ya jam 10 maring nganah lah. Oh, 10 esuk. Bengi. Oh, Dodolane Sepuluh bengi war. Oh. Dalu. Oh, mulane sing dalange sregep banget. Sik, dodol tlembuk 10 bengi, jam 10 bengi. Iya. Ngantos jam pinten? Ya jam 3 3 esuk. Lho, napa enten sing tumbas jam semanten niku? Loh, rame-ramene malah. Weh. Lah ngger nganti jam 3 apa tlembuke ora ayub. Sik. Ya ora. Lah kae gorengane lho maksudnya adem. Dek. Ya kan sedia gorengan. Sedia gorengan nggih. Lah niku di antara jam 10 sampai 3 pagi itu sing paling rame jam pinten, Dik? Paling rame. Ya jam 12 jam 1 kayak kowe lah. Ngantri antri berarti, ngantri antri. Rika urung tau sih. Lah kuwi men, antrine nganggo nomor nganti. Kuwi wayah ramene jam Wayah rame. 12 jam 1. Lah terus nek nganti jam 1 nganti jam 12 jam 1 iki rame-ramene terus sampean dodolan dhewe niku berarti ora ono pembantune. Biyen aku dodolan dewek Mas. Heeh. Siki nek lagi nyinden kayaknya ya karyawane Oh, lah. karyawan. Ono asistene. Pas ora nyinden berarti dodolan dhewe. Iya. Lah Bu nek rame- Ciblek badhe daftar karyawan kula mboten. Ah, kuwi. Dadi apa? Perlu. Dadi tlembuk dadi Wah, tlembuk. dadi tlembuk. Pelayan tlembuk. Nyomo lah. Lah ngapa sih? Nyo aja pelayane telembuk. Lah apa nek? Dadi telembuk kae, Pak. Lah saniki nek misale rame banget Mbak Santi. Ah, Rame banget pelanggane nganti wong 20 wong 50 ngono. Padha arep tuku. Lah ki carane piye Mbak ben keduman kabeh carane piye? gampang. Piye carane? Ya guling goreng ya. Heeh. Celup entas. Heeh. Celup entas. Kayak gue lho Mas. Wah, cepet ya. Iya. Sing tuku yo gelem dicelup Ya celup gelem itu malah justru yang bikin ketagihan. Oh, dadi kaya mendoan kaya celup. Iya, Sedelo war. Heeh. Sedelo tok. Berarti sanceluban tok ya. Angel war sedelo tok. Pelanggane, Mbak. Langgane Penayagan. Oh. Kan lagi libur. Pelanggane yagan. Ngantri nanggonku. Kan lagi libur. Ning aku durung tahu, Anu, aku durung tahu di WA disit mesti san dodol ora kayak kowe. Oh, WA disit. Nek dalange tak Aku ora tahu aku. Lah kowe nuwun Ora tau liren. Kowe nuwun sewu men penyanyi kene genah. Kowe kan mbok darani sarung. Telembuke bahane kang apa? Bahane. Ora kang kayak ampas tahu. Oh, ampas tahu. Ampas tahu niku telembuk Mas, gembus. Nggih to. Oh, Ampas tahu kae sing muntuk. cara kene ki ranjem. Weh. War, yen cara Pekalongan jenenge bongkrek. Bongkrek. Oh, nggih to. bongkrek. Oh, Bongkrek, bongkrek. telembuk, gembus Oh, niku. ana sing arani ranjem, arani brongkrek, cara Kebumen itu. Lah gue angger tempe telembuk karo sego megono enak. Enak, Nah, iya. cocok. Iya. Nggih, niki ngaturaken lelagon sawetawis Mbak Santi. Nggih, napa Mas? Coba kula tak ngaturke ninggal katresnan kunjuk piyayi. Nggih. Sinang branding mriki, coba. Digarap sing sigrak. Monggo Mas Bagus, ya. Iki tak aturi jaran sik, kanggo jaran sik, ya. Yo. Ayo Mbak Santi telembuk. Tampil kan Bakul lah iki sogi bakul lah. Niki jarane. Ya, jaran. Lah kula jarane pun, Dik. Kene sampean kene, nggih. Ngene tak kei anak jaran iki, yo. Kene. Jaran Santi. Nah. Hei, Iya, didelokke anak jarane, jaran. Iya. Nah, ki jaran. Kowe Jaran celeng, anak, Mas. anak jaran niki anak jaran. Ya udah lagi ya genjik. Kuwi anak jaran. Tombaki gelem karep ora karep. Tombaki. Ya. Wis tombaki. Nah, apik ya. Ayo Bu, jenengan koreografer. Ngarep koreografer. Lha kuwi Wale. wale. Wale sogo. Sogoke. Kok malah nyogok wale. Malah jadi sate Iya. ngorika. Monggo. Kuwale, Blek. Monggo diaturke ya. Ninggal katresnan. Yo.
Ayo santri, asal le. Yang mau goyang, maunya digoyang. Nangis sajroning atiku masih nalika Mbak Santi memang cantik. Katon seliramu wae. Awas. Jadi Pak. Matur nuwun. Nggih. Aduh. Mendem niki Pak. Ciplak mendem. Iya. Mendem Mas, mendem niki. Dadi. Aduh. Wah, Carane dadi dadi. kuwi. Ana sing kleboni. Gencike dadi gencike. Kenging Kaya war, piye war kuwi war. Lah iya ke gara-gara numpak gencik kok dadi lho. Dadi berarti aduh. Ke jangan-jangan malah kelebon gencik Bu, ya. eling Bu. Ya. Mbak, Ora, Eling. Ke Mbak ora eleh. Sing mlebu sinten iki? Nyebut Bu, nyebut. Aku Mbah Dul. Mbah Dul, Bu. Dul sapa? Dul kenyut. Ya ora nambah-mbah Sing dul. tunggung kene lapangan kene. Oh, Mbak, nuwun sewu. Panjenengan mboten kenging ganggu ciblek dipun aturi kondur. Ora. Sing maunane nang jembatan bali jembatan, sing nang Ora. isor panggung bali isor panggung, sing nang wiwitan bali nang wiwitan. Nyong ora arep bali. Lah ora bali ajeng nyewun apa? Nyong pokoke gelem bali Ya. angger bulurah buka destiti maring tindak ngene nyong gelem bali. Oh, Ibu Titi diaturi tindak mriki. Oh. Cok. Arep kon ngapa, Bu? Lah kok piye kuwi klebon kok sang ngerti ya? Kowe sing bener Hah? nyekel mik. Ngantem aku. Oh, dadi Ibu Titi. oh, piye bali. Balik Bu Titi nyuwun pangapunten dipun kaparaken tindak wonten panggung. Engko niki angger boten tindak mriki boten Pokoke mari angger ciblek niki. putite ora tindak ngene bukades ora tindak ngene. Ye Monggo. tek bubarna nang Weh. Woi, Wah, sing duwe wilayah. ansamane bahaya kuwi war. Sing duwe wilayah. Piye, War? Oh, cilik-cilik. Kuwi Mbah Dul sapa mau? Pedes.
Pokoke angger kepengin Monggo, Bu. foto oleh pagelaran wayang kiye. Pokoke Bu Kades kudu tindak ngene. Monggo, Bu, Angger ora Titik. tindak ngene, wayang kene tekeker-eker. Ora kaya pitik ngeker-eker. Lah kok deker-eker bebek apa? Monggo Bu nuwun sewu dipun aturi tindak mriki. Monggo sepatipun kagem Ibu Titik. Duduk. Monggo Bu. Ya. Niki Ibu Titi kali pamanten sampun tindak mriki. Niki coba jalan. Alhamdulillah. Bu, niki Ibu mriki. Kades karo bapake tindak ngene. Ya Pak Manten. Pak Manten. Pengen nang ubune nang meneh. Lah, Anje piyayine. piye? Karo nyekel mik kowe ya men kepenak. Ana setan nyekel mik. Ya kenapa? Ya dicekel enak. Ayo arep Mbah Dul Kenyut arep ngendikan apa jenengan kali Ibu Kades? Nyong ditakoni dhisik nang Bu Kades. Oh, Sing takon aja kowe Bu Kades, Bu Titi. Ditakoni Bu. Jaluk apa? Niku nganggo basa napa mawon iso kok niku. Bu, bahasane bebas, Bu. Mbah Dul Kenyut niku 50 bahasa ngerti kok niku. Bahasa kencing barang. Waalaikumsalam Bu Kades yang cantik. Jenengan teng napa, Bu? Kula lagi kelebon. Oh, dileboni. Urung ucul ta? Dereng copot. Ora pengen dicopot. Sane copot pripun nggih? Nggih kudune nek jenengan kepengin ya kaya wis ana sing kae buri sana sing nembungen. Kula niku pokoke angger jenengan ken kula ken wangsul kudune nek wong wangsul kepripun. Angger padanen ngebis kudu tuku tiket bis. Angger nggawa mobil dhewe kudune tuku bensin. Setan-setan kok ngerti bensin? Setan apa? Nek jare kula nggih Bu Pak Kades. Bu Kades. Setan niku kalah yang kalau geni. Bleduk mawon niku. Digawane Timbang kakek jalanan bleduk mawon bleduk. Nggih. Bu Titi. Nggih. Suwe teman. Apa? Ya selek bengkak kuwi kaya kiye. Setan bles didih. Ngising-ngising ke dalan. Nggih. Nggih. Oh nggih, matur nuwun. Setane kula. Nggih. Rene kabehan oleh. Lah iya nggih. kowe setane oleh, koene ya oleh war. Ya, alhamdulillah. Tenang bareng, malu kesawaban Ciblek reng. Wah, berkat Ciblek tenan iki. Niki gareng nggih. Nggih, matur nuwun Bu. Matur Matur nuwun Ibu Titi, Pak Manten. Barang itu napa duit mari ya, Blek. Walah. Wong sepele mentok blek. Walah, pinteran golek duit sampean. Mboten kadhe niku nek mau ketempelan temenan kok. Nggih. Ora weruh wong. Oh, barang urus duit. Weruh. Ora duit. Ora duit. Matamu. Lah iya mawur ora weruh wong iki ora duit. Yo. Lah iya. Matur nuwun nggih Bu Kades. Lemah, Yang teles. cantik. Gusti Ya Allah, ampun, ingkang orangnya kok cantik banget. Nyuwun Terima pangapunten Ibu. kasih. Bilih Ciblek niku cuman toko, kelebon, terus marine kali duit nggih nyuwun pangapunten. Lah wong kowe be seneng uli be. Nggih mat kulane nyong matur nuwun mergane nyendikai. Tapi gumen lho karo Bu Kades sing mendem nyong tapi di Ibu Sinden diparingi sedaya. Berarti kowe Blobo lomo iki piye? Blobo rumah matur nuwun berkah Nggih, barokah. nggih. Mbak Ciblek, Nun. Mas Bawor kali Mas Gareng. Nggih. Sampun setengah setunggal, mangke dipun lajengke. Siap. Oke. Nggih. Kate wajib rumiyin nyuwun pangestu, yo, mbajut ki lakon sik, Mak. Ayo tak derekke.
kuku sing duka kang gumalun ngening kentiasa ngapake kawengku sagung jajahan nanging sanget tangi gibi sang resikane Kaputra kang anjuk saking wiyadi samarep pamoring sukma Gonsangan sing langit kelap-kelap katon liregen sanging alis risang mawe gandrung sabarang dulu ukir moyak mayik saking tias bali wuro Kakang Kadut opo adikku Diantasena wah negara Ngamarta iki kepiye Kang wis sawetara wektu para pepundhen Pandhawa tindak saka negara Ngamarta. Ngamarta suwung wiwit saka Siwa Puntadewa Rama Kyai Werkudara Paman Arjuna paman kembar Nakula Sadewa padha tindak saka bumi negara Ngamarta. Ngemungake anak-anak Pandhawa aku kowe Kakang Antarja Abimanyu Kakang Pancawala Iraman lan sak manunggalane. Mula kang saka kuwi Yayi ayo padha manunggal tetunggalan aja nganti negara Ngamarta ki wau kewiyak yen to dina iki negara Ngamarta mau suwung Yayi utawa kumplang ya Kang aku percaya yen nganti iki kabar sumebar pamarta warata ana njaba keprungu negara Ngamarta dina iki ditinggal Pandhawa tak kira akeh raja manca sing kepingin jarah rayah marang Ngamukten Praja Ngamarta. Mula Kang, ayo oleh baris dirapetake. Beteng kandel jagang jero. Aja nganti negara Ngamarta dijarah rayah karo Narendra liya. Iya, Yayi. Apa kabeh putra Pandhawa padha klumpuk wis. Ora ngemungake anak Pandhawa klebu Siwanoman. Paman Setyaki uga wis padha tata-tata ingkang kekarepane nunggal sedaya kuwi ngreksa marang katentreman karahayon bumi negara Indraprahasta. Ayo Di, bebarengan padha pajang pasisirane tibawah. Ingkang saperlu naliti aja nganti ana menungsa kang manjing marang laladan Praja Ngamarta. Ayo Kakang Gathut tak derake Kakang. Mangkang bro sesundar
Ngaglah madyare alun-alun negari Ngamarta. Menika ta marnanira Narendra Muda Pringgondani Raden Anom Gatotkaca. Harimbat Maja Sena Yoga Kapitan Lumajang Tengah. Jabang Tetuka. Raden Purbaya ya sinebut alap-alap samber nyawa. Kok sampet busaning Narendra Muda. Lamun lumaku datenate nitih kreta. Nitih jaran numpak kreta sempal roda paing kreta. Nitih jaran sempal tugel ula-ulaning kuda. Kelangenane mung hanggegana sumundhaling awiyat. Padha sanalika ngetrapake tali jamange seblak sampur tanjak prangka. Jejak bumi kaping 3. Kebat kaya kilat, kesit kaya tatit, sumusuping hima imantaka. Iri kata sang Gatotkaca kinon
rasa. Hoi! Wah. Hey! Ho! Hut! Itu mawur mangawur-awur wurahan pengarane ngajurit kong makuru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga westi durung sawetara wektu nggonku manjing negara Ngamarta nembe tekan tapel wates ana satriya bungkik kakik detek mung 3 kilan. Gus ngaku sapa kowe? Takon karo aku luwih dhisik ngaku. Nitik saka prejengan bedhahanmu cetha yen kowe dudu wong Amarta. Njerangap tumbake kaya landak megar payuhe kaya jamur mangsa rendheng. Prajurit saka endi kowe? Takon marang aku mburi saka negara Ngawau Langit. Madya balane Sang Prabu Dewa Darma. Pangkatku tumenggung jenengku tumenggung Prawira Sandi. Balik takon kowe sapa? Satya Lisan Pura Raden Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya, Singa Mulang Jaya Bedian. Setyaki, apa? Aku njaluk dalan arep manjing negara Ngamarta merga Ratu Gustiku nembe wae swita marang Begawan Durna. Sayembarane Begawan Durna ditampa paswitane Ratu Gustiku Prabu Dewa Darma. Pematon bisa mbengkat ndase para Pandhawa. Minggira aja melu celeng boloten kebon ladengen. Ora sah ndatak ngrasani marang para Pandhawa. Sedenge Setyaki sih ngadeg jejeg gagah. Ora gampang kowe bakal manjing negara Ngamarta. Babuk babar apa wani karo aku. Sing tak wedine apa? Wah, keparek. Delangap waton ngucap kaya mentas meguru anyar kaya wani dilat mesti gligen. Setyaki. Wani karo Prawira Sandi tata matna sastra jendramu tumpangsuh nggonmu ngrapalake japa mantra. Kumlawening tanganku ngendarat ana biathukmu ora sigar merapat sembah idri-idran. Wah. Wah. Hut mati biar hot ta
Setyaki wong kang kaya kowe weh. Wah. Ah. Wah. Hutpan mati tenan. Wah. Wah. Ha. Wah. Ha. Hut. Hut. Wah. Etian wah. Wah. Matian. Wah. Hut. Hut. Wah. Yo. Atas wong iki. Ha. Mati ngejengkel. Wut tiga kowe. Jawa. Woi. Wut. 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 Wah. Ayo yo. Ayo yo. Wah. Ah. Hat. Wait, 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 yo, hut, at, I, ho, ha, hi, ho, hey, wah, mati tenan, wah, ah, hutat, ye, mati tenan, wah. Keprok godot dengklek kowe. Awas. Ha. Hut hatit. Wah. Hatit wo. Hut hat. Wah. Ki wong apa jane iki? Hat. Hut wet hat. Wah. Ho ha hit. Wah. Hat et. Wah. Watos sing ra umum. Ha. Ha it. Ho hit hut. Ho wet. Wah. Aja minggat Setyaki. Maju. Ya. Lakon bleker jasmu. Ha. Hut. Ha. Et. Iet. Oh. Atos men iki wong. Ha. Oh. Et. Oh. Ha. Wah. Mati tenan aku. Woi. Wah. Payah. Wah. Mundur, mundur, mundur. Preman perabatan kajen nggih. Wah, iki. Hat. Mati kowe. Oh, jabat. Oh. Hat. Raya. Oh. Ayo. Wih. Wah,
nembe ngerti sinangoh isih ana kethek ya. Iya. Hakit. Wah. Eh. Wah. Wah. Wih, ya. Candyak ya, huncake. Wo. Wat, ayo kena ut. Ayo. Hat. Hei, hut. Wo. Hat. Oh, candyak tangan ini. Weh. Oh. Ayo. Hut hat. Wah. Woi. Oh. Go. Ha. Wo. Ha. Ho. Ha. Ha. Hei, mundur. Wah, Gatotkaca Ngamarta tak jaluk ora gelem ngulungke jotangan et. Wah. Wedyan. Mantem ora ngomong-ngomong. Ha! Hut! Hat! Hat! Iye, ora apa ora? Ora krasa. Wedyan. Rumangsamu mung kowe sing iso ngono, aku ya iso. Ayo, ngantem. Awas. Iya. Hut. Krasa apa ora? Ora pati yo. Ora apa-apa, biasa otok. Wah, nom-noman Ngamarta hebat kabeh. Soi, aku Antasena ki sapa? Tumenggung sapu jagat. Tak jaluk Ngamarta, langkauna banggene aku puh pareng. Hat. Wat. Wat. Pancal. Oh. Wedyan. Wah. Oh. Oh. Ayo kene tangi. Hut, hai. Hut, hat. Hut, hat, hat.
Wadyabala ngawa langit mundur. Ngemban waktan. Ganti aku sing maju. Ibarat ngethok pring aja pilih sing pucuk iki. Bongkotane cobanen. Swarga dinahayu. Maju lekane ngatiku. Ya. Leno-leno ate kampus. Ukur maganing palugon. Putra Pandhawa tata kadiwisaya. Manjing negara Ngamartana bocah nonoman raining gentelo sapa iki? Aku Antasena kuwi sapa? Aku Buta Patih saka negara Ngawau Langit. Patihe Sang Prabu Dewa Darma. Aku Patih Klabangkara. Arep ngopo manjene Ngamarta? Jaluk negara Ngamarta. Bengkat sirahe Pandhawa ora sah nyumbari wong tuaku ayo. Yen pancen kowe rumangsa sekti, langkahana bangkene Antasena. Wah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Iya. Wah. Seprapat iki sapa iki? Sedulure Ciblek pokoke. Aku Setyake. Oh, Darmaji, Setyake. Maklum wis kari telung bengi. Sabar-sabar ke. Kowe tak cokot gelem ora sudi, ora sudi. Iya. Wow. Wah. Sinang ana kethek sapa? Aku Hanoman. Hanoman, Wardiman. Hanoman kuping bosok. Ah! Oh! Ah! Wah! Hat! Ayo! Ah! Wah! Ayo, ndi tunggale? Gawa mrene, gawa mrene. Ayo.
Duyung. Ah. Aduh, suteles. Aduh, Yong. Aduh, mati aku, mudar aku. Yen wong jogetan kok dimleki watu sak ndas maling sapa kuwi. Aduh. Lho lah kok kowe teh. Hai. Aduh Yong. Aduh Yong. Aduh. Aduh pecah kula sinuwun pecah kula. Sebab apa? Kowe takon maju perang. Kowe tak deng-deng kaya kendang tak domo-domo mesti menang. Iye kabare oleh mungsuh karo anak Pandhawa menang apa kalah? Alhamdulillah.